Cilaka. Ger sinuwun, Ger. Ger sinuwun ngaturaken ketiwasan, Ger. Paman, enten apa, Paman? Ngaturaken ketiwasan, Ger sinuwun anak Prabu. Kepriye, Paman? Naninggih sedaya para satakarawa kasesering yudha malah ingkang ngaraka minangka senapati ning perang negara Ngastina ugi sampun kasesering yudha malah ngoncati pabaratan. Waduh, menawi mekaten bedah negara Ngastina. Penen kula mengke dipun rangket dipun blengket kados pundi sampun ngantos nggih, Nger. Mila prayogi kula ngaturi pamrayoga monggo pados saraya ados pangungsen nggih, Nger sinuwun anak Prabu. Lole, ayo piye Adi Juni? Terus nyang ndi iki Adi Juni? Ya nah mula kuwi kane gondel. Terus piye iki? Kados pundi Nger sinuwun anak Prabu? Piye Adi Juni? Prayogane ngungsi wae sawetara golek sraya terus golek sraya menang endi golek pengayun menang endi Paman. Kawula nggih, Nger. Kula mrayogakaken bilih menika mangke menawi pados pangayuman dhateng Ngamarta malah damel wirang. Prayoginipun kula merayakan bilih. Monggo pados pengayuman dhumateng Kahyangan kemawon. Kahyangan ngendi Pak niku? Kahyangan Dandang Mangore, Yayi. Kahyangan Dandang Mangore. Bathari Durga. Iya. Kula kan saka ayuh daya-daya sowan ngersani Kanjeng Ibu Bathari Durga. Menawi pancen menika prayogi dipun lampahaken namung menika margi ingkang saged kangge nulung kawontenan menika monggo daya-daya tumuju wonten ing Kahyangan Dandang Mangore Paman Bapa Pandita Sutan. Monggo Nger kula dherekan monggo Nger kula dherekaken Nger. Lere sapating sun tumiling angulati Surya mengrang sang wayah Monggo, Bapak Pandita ing Saka Lima. Monggo Nger, kula dherekaken Nger.